sering ngaji ke Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Singapura, Korea, Jepang. Ngene-ngene udah sering ke sana. Ana sing teka, nyapa mrono, tak jawab, ngarit aku ngono. Mesir dan beberapa kawasan Afrika itu juga sudah dimasuki Islam di abad ke-7. Amr bin As ketika beliau menjadi gubernur di sana. Telat identik dengan lambat dan ketinggalan. Ya karena sejarah masuknya Islam ke Indonesia itu telat. Jadi apa-apa di Indonesia ini ya lambat, ya ketinggalan. Jangan kaget kalau kita itu pertumbuhan ekonomi ketinggalan, konsolidasi ilmu pengetahuan dan teknologi ketinggalan, konsolidasi budaya ketinggalan. Ini orang ketinggalan orang Indonesia. Islam sudah merambah ke kawasan Eropa itu akhir abad ke-6, awal abad ke-7. Spanyol, ngertos Spanyol nggih? Ya, Sukoharjo lho ngalor terus cemplung segoro. Spanyol negarane Real Madrid, Barcelona, Valencia, Villarreal, Osasuna, Athletic Bilbao, Real Betis, Real Paha, Real Bokong. Islam udah masuk ke sana itu awal abad ke-7, dibawa oleh Tariq bin Ziyad sampai melahirkan ulama kaliber dunia dalam bidang disiplin ilmu gramatika, ilmu nahwu, dengan karyanya yang sangat fenomenal Alfiyah Ibnu Malik yang dipelajari di hampir semua pesantren di negeri ini. Ulama besar tersebut namanya Muhammad Jamaluddin bin Abdillah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jadi sing ngarang kitab Alfiyah Ibnu Malik niku wong Andalusia, wong Spanyol, dudu wong Jatiyoso. Islam sudah masuk Rusia abad ke-7. Sa'ad bin Abi Waqqas merintisnya dari Azerbaijan. Setelah berdakwah di sana, melanjutkan dakwahnya ke dataran Cina. Makanya makam sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas itu di Cina, tepatnya di Guangzhou. Alhamdulillah saya udah 4 kali ke sana. Kan deket sama Hong Kong. Saya sering ngaji ke Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Singapura, Korea, Jepang. Ngene-ngene udah sering ke sana. Ana sing teka, nyapa mrono, tak jawab, ngarit aku ngono. Mesir dan beberapa kawasan Afrika itu juga sudah dimasuki Islam di abad ke-7. Amr bin As ketika beliau menjadi gubernur di sana. Jadi Islam sudah terkonsolidasi dengan baik di sana. Bapak Ibu, panjenengan menawi kepireng wonten kiai maos hadis terus rawahul Bukhari. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Tiang pundi Imam Bukhari ini?
Imam Bukhari, Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari niku tiyang Turkistan, wilayah Rusia. Jadi Imam Bukhari perawi hadis niku wong Rusia. Lene Imam Bukhari Jati Sawit bakul sego goreng. Rawahu Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Tiang pundi Imam Muslim? Wong Nisabur. Ya. Madzahibil arba'ah, imam-imam madhab papat yang dikarang oleh Mbah Hasyim Asy'ari dalam Qanun Asasi, tulisannya Mbah Hasyim Asy'ari. Nu'man bin Thabit Az-Zawqi, al-ma'ruf bil Hanafi. Imam Hanafi niku tiang Palestina. Imam Maliki tiang Madinah. Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, yang madhabnya diikuti oleh mayoritas Muslim Indonesia dan Asia. Tiang pundi Imam Syafi'i? Ghuzzah. Ahmad bin Hambal, Imam Hambali niku tiang Baghdad. Imam Ghazali tiang Khurasan, Persia, Iran. Loh, Indonesia dua imam siji geger nang donya, Imam Samudra. Islam masuk ke Indonesia dibawa oleh para wali yang panjenengan lebih akrab dengan sebutan Wali Songo. Ya, sebenarnya Wali Songo itu ada beberapa kurun, ada beberapa generasi. Halo, loh, jenengan tak ceritani sejarah kersane paham. Merintis dan mengembangkan Islam di Indonesia melalui wadah yang namanya pondok pesantren. Jadi para wali mengajarkan Islam di Indonesia niku lewat pondok pesantren. Para wali, para ulama mengajarkan Al-Quran di Indonesia itu lewat pondok pesantren. Jadi nuzulul Quran fi Indonesia itu lewat pondok pesantren. Makanya nuwun sewu, nek ana wong wani dalil qala ta'ala nafsiri Al-Qur'an tapi ndekne dudu alumni pondok pesantren, ora tau ngaji nanggone pondok pesantren, berarti nyalai fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Aja rungokno, biasanya ora bener. Tak baleni. Pengumuman. Nuzulul Quran fi Indonesia itu lewat pondok pesantren. Mulane nek ana wong dalil ayat Quran, nafsiri Quran, tapi ndekne dudu alumni pondok pesantren, ndekne ora tau ngaji nanggone pondok pesantren, niku nyalai fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Biasanya ora pas. Makanya oleh ulama-ulama NU 100% alumni pondok pesantren. Kowe modelmu kok kaya ora trimo ngono tak omongi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para wali, para ulama berhasil menyebarkan Islam di Indonesia sampai kemudian Islam menjadi agama mayoritas penduduk Indonesia. Betul? Betul? Hampir 90%. Hampir loh ya. Masyarakat Indonesia beragama Islam. Sukses menyebarkan Islam, beda dengan penjajah yang dalam hal ini Belanda. Rungokno to sayang. Belanda menjajah Indonesia itu enggak sebentar. Suwe.
350 tahun lebih. Dan Belanda bukan hanya menjajah ekonomi, tapi juga menjajah akidah. Belanda itu juga menyebarkan agama di Indonesia, tapi agama yang ditawarkan oleh Belanda nggak begitu laku. Kenapa? Karena Belanda kejem, Belanda kereng. Wih kok jauh makanya apa sing dibahas ya? Oh, bolone londo. Halo. Halo. Sing payu ning masyarakat Indonesia adalah agama yang disebarkan oleh para wali, para ulama. Kenapa? Karena para wali dan para ulama dalam menyebarkan Islam tidak pernah mengerengi. Ngerengi ini bahasa Indonesianya apa? Menggalai. Ya wis sakarepmu. Lho pancen ora kabeh bahasa Jawa itu bisa dibahasakan Indonesia. Contohnya menek bahasa Indonesiane memanjat. Lah nek menek celingkrik-celingkrik. Mosok bahasa Indonesiane memanjat bercelingkrik. Nguyuh bahasa Indonesiane kencing. Lah nek nguyuh anyang-anyangen. Mosok kencing makcerit. Para wali, para ulama tidak pernah mengerengi dan menggalai masyarakat, tapi dengan santun dan penuh kelembutan. Wal yatalattaf, dan berlemah lembutlah kalian dalam beragama, dalam mensyiarkan agama, dalam menjalani kehidupan, baik sosial kemasyarakatan maupun dalam hubungannya dengan Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesuksesan dari para wali dan para ulama dalam mengislamkan masyarakat Indonesia itu menggunakan strategi yang luar biasa yang sampai sekarang dipertahankan oleh Nahdlatul Ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa metodenya? Di antaranya satu, bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Dengan aris, dengan santun, dengan bijaksana. Kalau sudah terpaksa baru wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi para ulama menyebarkan Islam di tengah-tengah masyarakat, nggak pakai poyok-poyokan, nggak pakai gontok-gontokan, nggak pakai kereng-kerengan, tanpa kekerasan. Karena Islam sadar sepanjang sejarah peradaban manusia, kekerasan tidak akan pernah bisa menyelesaikan masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Santun, penuh kelembutan. Islam di Indonesia ini bukan tatoruf yang ekstrim, rungokno toh. Bukan tatoruf yang ekstrim radikal, bukan pula irhabi yang liberal, tapi Islam yang tawassut, Islam yang moderat, tengah-tengah. Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin, maka syariat dikembangkan berproses dengan adat istiadat dan budaya. Sepanjang itu tidak melanggar syariat, tidak nyimpang dari akidah ahlu sunnah wal jamaah, no problem. Ora apa-apa ki bahasa Inggrisnya no what. Pokoknya mboten melanggar syariat, mboten nyimpang saking akidah ahlu sunnah wal jamaah. Mboten napa-napa, kula tanglet diwangsuli. Adat niku penting napa mboten? Allah ya karim. Budaya niku penting napa mboten? Penting. Barang sae yen mboten cocok karo budaya niku kacau dadine.
barang apik nek boten sesuai kalih situasi dan kondisi niku nggih malah kacau dadine. Contoh, Al-Qur'an itu adalah kebenaran absolut. Ngerti pora wong Jatisawit cak ngomong ini iki. Sorry. Habis aku kebiasaan ngaji bareng kalangan akademis. Jadi aku lupa kalau malam ini yang aku hadapi bukan kalangan akademis tapi kalangan jemburis. Al-Qur'an itu mutlak kebenarannya. Mboten wonten sing salah. Jangankan satu ayat, satu huruf pun nggak ada yang salah. Kita wajib meyakini itu. Betul? Nah, tapi nuwun sewu. Misale wonten ayat Quran yang dibaca tidak sesuai dengan situasi, kacau mangke dadine. Contoh, ada acara resepsi pernikahan, walimatul nikah, walimatul arus. Pemantene lanang wadon wis lungguh ten kene wade. Terus MC ne ngomong, sing nyiarno MC, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, seluruh tamu undangan yang berbahagia, kita sama-sama menyaksikan kedua mempelai sudah bersanding di pelaminan. Kita doakan mudah-mudahan keduanya bisa membina mahligai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah sesuai dengan firman Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Nun sewu, niki ayat Qur'ane salah napa mboten? Mboten. Ayat Qur'an kok salah. Nah, sampean gak konsentrasi gara-gara ning bocah sing kluyur-kluyur mau to. Kaya ngopo, kaya pramugari, kaya penting-penting ngo. Wis nek wayah ngaji ku liyane cep wis, ndak usah nganggo riwari panitia barang melu ngaji. Wong sing teko adoh-adoh lho teko mrene iki melu ngaji, sing teko adoh-adoh mara melu ngaji. Panitiane malah intak-intik ngurusi departemen perbadokan. Mikir lho panitia. Wong sing teko adoh-adoh mara rene nderek ngaji, panitia sing duwe acara malah ora melu ngaji. Kowe entuk barokah badokan kuwi. Lanjut mboten niki? Nek mboten dilanjut karo ane, aku ki yen urung ngombe kopi kudu nesu ae ngene iki hawane. Ayat Qur'ane mboten salah, yang salah penempatannya, nggak sesuai karo kondisi, nggak sesuai dengan situasi. Paham? Uluk salam, sae napa sae? Sae, ketemu seakidah wajib. Sing jawabi, yang salam sunnah, yang jawabi wajib. Sae pakai banget. Tapi salam sak salam niku kudu ngertos situasi, makanya gaya dalam mengucapkan salam itu beda-beda. Lek MC sambutan gayane koyo sing sampean rungokne mau, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ngono MC. Pidato beda lagi gayanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, engko lek sampean namu ning omahe wong lagune wis beda meneh. Assalamualaikum. Nggih napa nggih? Engko ketemu kanca ning tengah dalan, beda meneh lagune. Bro, assalamualaikum. Lho. Santri kepanggih kiyaine. Ngucapke salam yo alus karo bungkuk-bungkuk. Assalamualaikum. Lho ngono. Niki mangke lek mboten cocok gayane, kacau. Kula arep ceramah umpamane, aku salam nganggo gayane penyanyi. Halo, selamat malam semuanya, kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe to wong semene kae mesti ngarani Anwar Zahid edan, mesti ngono.
Apa salah salam saya? Enggak. Salah gaya. Lek nonggone Arab, kok ketemu sopo ae salami sambil mengangkat kedua tangan dengan nada tinggi. Assalamualaikum. Petuk konco yo, assalamualaikum. Petuk gurune yo, assalamualaikum. Ayo praktekno no kene. Sampeyan ketemu karo Rois Suriah. Penang salam nganggo gaya Arab. Mbah Yai, assalamualaikum. Yakin Mbah Yai orang jawab. Mergo Mbah Yai mikir, bocah iki kenekan kondi cah iki. Maka kenapa Amrozi Imam Samudra dihukum mati? Gaya Islam Timur Tengah dibawa ke Indonesia. Resiko hukuman mati. Salah gaya. Makanya Islam di Indonesia harus bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Kalau terpaksa wajadilhum billati hiya ahsan. Allahumma sholli ala Muhammad. Metode kedua. Orang melurun ra usah rewel. Metode yang diajarkan oleh Rasulullah. Apa itu? Uswatun hasanah. Contoh dan keteladanan yang prima. Jadi bukan sekedar mau'idhah hasanah, tapi uswatun hasanah, dakwah bil hal. Makanya sukses, makanya berhasil. Karena lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Bahasa sikap itu jauh lebih mengena, lebih ampuh daripada bahasa ucapan. Uang niku diomongi ping 1000 karo dicontoni sepisan, luweh mandi dicontoni sepisan. Bu, putrane sampean omongi, sampean perintah kon maca Quran, ayo nek rampung maghrib maca Quran, bar maghrib maca Quran, bar maghrib maca Quran nganti ping 1000. Nek ora sampean contoni, ora mandi Bu. Luweh mandi sampean ora usah kokean cangkem, ora usah kokean cangkem. Lali. Kula pikir no Jawa Timur. Nek cara kene kan kokean cocot. Salahmu nekakno wong koetanan kok. Lali kula lali. Nek no etanan ngono ku biasa, aja kakan cangkem ngono ku biasa. Nek kene kan biasa nggih? Ya wis ngono ae, nek ngono aku ya wis tak losno wae lek ngono. Mending sampean ora usah kokean cangkem. Aku manut kae jere biasa kok. Rampung maghrib kuwi sampean nang buka Quran nang sampean waca, ora usah ngomong. Kuwi luweh mandi, luweh ampuh timbang sampean ngomong. Bar maghrib ngaji sampean tiktokan. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, iki wonge teko. Saya tahu persis malam ini orangnya pakai jilbab warna hitam. Mboten perlu kokean diomongi. Aku ki ora iso maca Quran kok lho. Isomu apa nang diunekke gaya nang ngarepe anak karo buka Quran. Ngono lho, isomu wal asri ya digejah wal asri wae. Bismillahirrahmanirrahim. Macane gremeng mawon. Aja banter-banter nek banter-banter konangan anake. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri sabar nanti wale sret. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri sabar wale sret. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar wale sret. Anakmu bangga kok. Ibuku ternyata pinter maca Quran. Cepet banget sediluk malik. Padahal memang sobar. Lah siji dina ibune iku leh nyekeli Quran kuwalik kok ngancen ora ngerti ora iso. Sing dhuwur kok ngisor, sing ngisor kok dhuwur. Ya diwaca ambek gelo-gelo asri sober sret. Asri sober. Anake malah bangga. Ternyata ibuku jos maca Quran ambek malik barang iso. Padahal kuwalik orang ngerti.
Ngapunten. Indonesia ini kebanyakan mauidhah hasanah tapi kurang uswatun hasanah. Tak baleni. Indonesia ki kokean mauidhah hasanah tapi sangat minim uswatun hasanah. Maaf, banyak orang yang pandai berpidato tapi nggak pandai jadi contoh. Guyumu kok ora penak dirungokne. Kayaknya ketawamu itu tertuju pada seseorang. Akeh wong sing pinter ceramah tapi ora pinter dadi uswah. Pandai berorasi, dia nggak pandai berekspresi. Ono wong pidato 2 jam berapi-api nerangno bab ikhlas, bahas keikhlasan. Jamaah sekalian, amal ibadah apapun harus dilakukan dengan ikhlas lillahi ta'ala. Jangan karena apa-apa, jangan karena siapa-siapa, tapi semurni-murninya karena Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas adalah tasfiyatul a'mal an mulahadzatil makhluqat, memurnikan amal perbuatan dari penilaian semua makhluk. Kalau kita beramal dengan ikhlas, janji Allah sendiri yang akan memberikan balasan. Balasan Allah jauh lebih besar daripada sekedar balasan manusia. Ngetokne dalil, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. 2 jam lek pidato ngotot bahas bab ikhlas. Mulih ora disangoni karo panitia, nesu-nesu grundel ngono. Makane nuwun tulung panitia nggih, nuwun tulung. Dalu niki keikhlasan kula mboten usah diuji. Soalnya wis nyoto-nyoto belum teruji. Oh, pidato kok wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ayo sing rukun, aja seneng tukaran. Lho berarti pidato niku omah iso gegeran karo bojone kok. Woi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Aja ngrasani kuwi padha karo mangan batange sedulure sing dirasani. Ayo hibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitam fakarihtumu. Dosa gede ngrasani kuwi. Lho kiyaine urung mingkem iki lho, jamaahe malah ngrasani kiyaine. Betul kok. Wong aku lagi munggah panggung wis dirasani. Ana sing lho kok ora padha rupane karo no YouTube. Wonge nganggo kudung warna pink pokoke. Kok iso ora padha, mbok anggap iki palsu ngono. Halo. Mauidhah di mana-mana mauidhah. Coba itu Indonesia iki lho. Acara nopo sing boten wonten mauidhah hasanahe. Semua acara ada mauidhah hasanahnya. Ayo diurut. Kene ulan mulut kae peringatan Maulid Nabi mesti ono mauidhah hasanah. Engko Rejab Rajabiyah ono peringatan Isra Mi'raj mauidhah hasanah. Engko dilungkas menyongsong Ramadan mauidhah hasanah. Nang jero wulan Ramadan ana nuzulul Quran mauidhah hasanah. Kowe yen wis bodho halal bihalal mauidhah hasanah. Wong arep tindak haji kae yo mauidhah hasanah. Engko Muharram tahun baru Hijriah mauidhah hasanah. Gawe acara santunan yatim mauidhah hasanah. Kabeh mauidhah hasanah. Wong wedok mulai meteng lho walimatul hamil mauidhah hasanah. Kok nglairno jenake anak walimatul tasmiyah, ngakikoe anak walimatul aqiqah mauidhah hasanah. Ayo nyunatke anak walimatul khitan mauidhah hasanah. Ngerabekke anak walimatul nikah mauidhah hasanah kabeh. Aku wis tau diundang kabeh ngono iku, Bu. Aku sing urung tau diundang iki cuma mauidhah hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Setiap acara ada mauidhah hasanahnya, tapi asarnya kok sangat minim.
Kenapa tidak mampu menjadi wasilah turunnya hidayah? Kenapa tidak bisa mendidik moral masyarakat? Ngapunten. Hui. Yo mergo cuma mau idhoh, boten nenten uswah. Kita itu terlalu banyak trik tapi miskin action. Ya ora ngerti neh ngene iki, ora ngerti neh. Mbah, pokoke ngomongi wong sing ora patek cerdas ya kudu telaten ngono. Kula jenengan niki kakean konsep, kurang praktek. Kakean teori, kurang amali. Mbah. Piye ya carane nerangno sing gampang difahami iki. Apalagi Indonesia ini udah memasuki wilayah ekstrim ritual. Understand? Lah ngono wis ora ngerti ya wis pokok nyaut yes aku seneng wis. Ekstrim ritual maksud saya apa-apa itu dihubungkan dengan agama. Coba toh sampean pikir. Masyarakat kita itu apa-apa dikaitno karo agama coba. Tempat-tempat nggo ibadah niku lho, tingali to. Tempat-tempat nggo ibadah niku lho. Nek wong Islam masjid, lek sedulur kita sing Nasrani gereja, lek wong Hindu pura, lek wong Buddha wihara, lek wong Konghucu kelenteng. Lho ngono ku diarani apa? Rumah ibadah. Coba to. Omah kok ibadah? Woi. Apa-apa dihubungno ambek agama. Kopiah, wong kene lek ngarani apa ngene? Peci sing warna putih iku diarani peci kaji. Nek lunga ning Mekah kapan wong tukune nang pasar Sukoharjo? Tukune nang pasar Karanganyar. Ngene diarani peci haji. Woi. Padahal pecine numpak pesawate ora tahu. Diarani peci haji. Engko lek enek ngono ku lho ibu-ibu nganggo baju sing nutup aurat ngono ku diarani busana muslimah. Kapan klambimu lek syahadat? Sampai ten Kediri niku enten tahu jenenge tahu takwa. Tahu lho takwa. Menawa Jati Sawit kene pengen nyonto monggo gawe tempe iman. Onde-onde ikhlas. Getuk naudzubillah min dalik. Semua diagamakan. Sepurane. Engko lek ana pohon kurma jarene pohon Islam. Loh, kalau ada pohon cemara itu dibilang pohon Kristen. Padahal pohon cemara ya ora tau dibaptis. Ku diarani pohon Kristen. Sepurane, ana tanda merah nenggone ambulan. Kuwi jarene salib. Dinggone jen kafir jarene. Mosok kerasan jen kafir manggon ambulan. Sampai tahu klepon nih lo diharam-haramno. Tahu krungu to kayak rame delok klepon dihubung klepon diharamno, klepon itu tombol loro udun. Kita ini memang udah masuk ke wilayah ekstrim ritual. Tapi sayangnya apa? Cuma tampilan luarnya saja, tapi miskin esensi, jauh dari esensi. Cuma logo, cuma jargon, tapi jauh dari nilai. Coba, kita itu kaya konsep tapi miskin praktek. Kita punya an-nadhafatu minal iman. Ayat Qur'ane innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, tentang kesucian, tentang kebersihan. Kita yang punya konsep ten pundi-pundi niku kathah tulisan an-nadhafatu minal iman. Berarti prakteknya dikongkon jogo kebersihan toh. Halo? Harusnya ini yang mempraktekkan nih wong Indonesia. Soalnya
negara dengan jumlah penduduk terbesar beragama Islam di dunia ini adalah Indonesia. Tapi coba, negara mana yang paling terjaga kebersihannya? Jepang, Singapura, Venezuela, yang tiga-tiganya bukan negara Islam. Artinya penduduknya minim yang beragama Islam. Oi. Nah, kalau negara kita kan terkenal kemprohnya. Masjid ini loh kadang-kadang ya Allah memprihatinkan. Ayo mlebu nang jedinge masjidmu. Kok pesinge 17 derajat. Kadang jarang disaponi. Ge ana telek tikus, telek cecek ora disuceni, malah dibunderi kapur. Wer. Ditulisi awas telek. Lu ngono kok tulisan jobone an-nadzafatu minal iman. Ya Allah. Waktu saya ke Singapura, adoh anggitmu kaya dirimu. Urip ngutek wae nang gone jati sawit. Urip pisane ra tau ngerti pramugari ya. Bendina ketemu bojomu sing mangkak-mangkak ora urip pisan ra tau numpak pesawat. Saya sama panitia itu diajak apa ya, tamasyalah, dijak numpak kapal pesiar di gone sungai. Ya mesti masa numpak kapal pesiar norel sepur ya. Masya Allah Pak Kapolsek. Jadi sungai di sana itu betul-betul bersih, betul-betul bening jernih airnya. Sampai ikan kecil-kecil itu kelihatan. Saya nyari sampah nggak nemu. Apa itu kertas, plastik, botol bekas air mineral, tidak ada, betul-betul bersih, jernih. Iwak cilik-cilik loh, nang jero kali ketok. Iku nek kali nang gone Singapura. Tapi kali lek nang gone Karanganyar ora ketok banyune. Sing kertas, sing sampah, sing vitamin T terimpul-terimpul kuwi. Sing softtek, sing opo ya ora ono. Halo. Ngono an-nadzafatu minal iman. Ngapunten. Kita punya konsep as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Gak main-main. Wong nyolong ketok tangane. Potong tangannya. Ini wis keras toh. Secara zahiriyah dipotong tangannya, tapi secara maknawiyah potong kesempatannya biar nggak nyolong lagi. Woi. Tapi kenapa maling bisa seliweran? Koruptor masih gentayangan. Padahal yang kita punya asyariku wasariqatu itu ar-rashi wal murtashi finnar, yang nyuap dan yang disuap masuk neraka, tapi praktek suap kok masih jalan terus. Rungokno. Negara yang paling aman dari kriminal itu satu New Zealand, Selandia Baru, dua Belanda. Sementara menurut data Transparansi Internasional, negara kita termasuk ranking atas negara korup. Alhamdulillah. Negara korupsi peringkatnya lumayan dhuwur, lumayan atas peringkatnya. Padahal punya asyariku wasariqatu niku. Halo. Ya Allah, wis karo ngedarno kotake mider ora apa-apa, tapi aku dirungokne. Kowe aja umek kowe nyemplungi 2000 umek. Mboten kula niki wektune terbatas banget kula niki pokoke. Mangkane to konsentrasi perhatian. Anyel lah wong ngene. Konsolidasi budaya harusnya kita sudah dikasih contoh oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Rasulullah dalam waktu yang relatif singkat, nggak sampai 23 tahun, mampu merubah dua kota besar yang tadinya jahiliyah, Makkah dan Madinah, menjadi marokizul hadarah as-saqafiyah,
Central of civilization. Mbah aku ya ora ngerti artine kuwi. Gregeten aku. Menjadi pusat peradaban dunia. Jangan kemana-mana, akan saya lanjutkan setelah yang lewat berikut ini. Wonge ya ora ngrungokne wong. Wong konsentrasine nunggone kerdus kok. Mosok ngerti nek diomong wonge. Ya ora kok etak-etok pancene ya ora krungu tenan. Lanjut mboten nih. Kalau minta dilanjut perhatiin dong. Gini ya, aku tuh orangnya paling nggak suka dicuekin. Katanya kamu sayang sama aku. Mekah Madinah asalnya kota jahiliyah, rusak parah dari segi moral, akhlak. Tapi dirubah oleh Rasulullah menjadi pusat peradaban dunia. Sampai masyarakat muslim seluruh dunia kabeh kepengen dadi turis merono. Wong sak donya lho kabeh kepengen iso nang Mekah, iso nang Madinah. Nggih napa nggih? Nah, itu konsolidasi budaya. Kita Indonesia yang mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi mohon maaf, objek turis kita, objek wisata kita itu malah bukan milik umat Islam. Yang dikenal objek wisatanya malah candi-candi. Coba kapan ya saya di Hongkong itu pernah ditanya sama orang sana, pernah ngobrol lah, where are you from mister? Loh, ini tekon, tuan dari mana? Nah, aku jawab, I am from Indonesia. Saya dari Indonesia. Loh, dia begitu tahu saya dari Indonesia itu langsung komentarnya gini, Indonesia, Borobudur is good. Borobudur bagus, Borobudur bagus. Terus dia itu cerita, Borobudur itu dibangun tahun sekian. Pemborongnya iki, tukangnya iki, borongane sakmene, bayari tukang tek sakmene, semene entek piro, apal ndekne. Lah aku mikir, wong Hongkong kok iso ngerti manakibe Candi Borobudur. Aku sebagai seorang muslim gengsi toh. Kenapa yang dikenal dunia malah Borobudur? Aku pengen menampilkan ya wisata yang religi Islami lah. Aku ngomong, nggak cuma Borobudur sing apik. But Al-Akbar Moskow is very good. Aku ngomong ngono. Ada yang lebih bagus dari Borobudur. Masjid Al-Akbar sangat bagus. Dia penasaran. Where Al-Akbar Moskow? Di mana Masjid Al-Akbar itu? Tak jawab, in Surabaya. Begitu aku ngomong Surabaya, lah ini langsung ini, Surabaya, Doli is good. Jasa. Enggak nganyel nih toh. Padahal Doli wis tutup. Tapi masih jauh lebih terkenal daripada Masjid Al-Akbar. Oh, ngene, dadi kiai iki kudu iso ngene. Kowe nek pengen dadi kiai kudu wawasanmu kudu luas. Ya luas, ya luas. Aja sithik-sithik haram, syirik, bid'ah, ziarah kubur, syirik, nyembah patok, nyembah kuburan. Sing nyembah patok ya sapa? Rumangsamu wong NU goblok ngono apa piye? Patok kok disembah ya balik zaman jahiliyah meneh. Ndek njajal kae dirungokno kae wong nek ziarah kae ngene. Mbah Patok kula nyuwun slamet mosok ngono. Aja syukur njeplake to cangkeme. Mulane to nek ngopi iki sing adoh. Ngopi kurang adoh, kurang kental kakean cangkeme. Wong nek kurang ngopi yo ngono kuwi. Mulane aku kudu nesu mergo kurang ngopi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo,
Para wali dan para kiai dulu sukses dalam menyebarkan Islam itu bukan hanya dengan mauidhah hasanah, tapi dengan uswatun hasanah. Apa yang diucapkan dilakukan, apa yang dikatakan dikerjakan. Iki prinsipnya Kanjeng Nabi. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua apa yang aku perintahkan atas kalian. Nek aku merintah seliramu kabeh, aku wong pertama sing nglakoni. Ngono kok ya mesti berhasil. Misale iki lah enggak ngomong tok. Mari bersedekah, mari berinfak, ndekne dhewe medhite ra karuan. Aja-aja infak ndekne dhewe pelit, medhit, pailit, cengit, bakhil, pitil, bergidil, kaya pentil. Ya pentil iki dileboni angin sepira wae ya mlebu nyut tapi metune nek ora bocor apa dicoblos ya ora metu. Pentil. Duwite mlebu sepira wae ya metune angel. Pentil. Lah ning ngapunten Bu, lek ana tanggamu wedok sugih ning kok pelit jenengan celuk Bu pentil ngono. Ya kaya kuwi gelange krompyong 7 nyemplungi 2000 iki pentil kuwi. Nun sewu, nek pidatone penak wong saiki timbang kiai mbiyen, kon ceramah ora patek iso. Ngono sing saiki ustazah, sutat saiki. Pandai berorasi, berdiplomasi, argumentasi. Lengkap sak dalile. Tapi yang ngomong tok praktekin nol. Nek kiai sepuh mbiyen iki masyaallah, kiai mbiyen niku ceramah kadang ming dilu munggah panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek monggo nindakaken salat tahajud kersane diridani Gusti Allah. Pun cekap semanten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngono tok medun mulih pidatone. Nah, aku saiki pidato model ngono ya ora disangoni ambek panitia. Mboten perkara sangu. Ya iso diprotes wong akeh kok. Undang ado-ado teko Bojonegoro pidato kaya pitik nelek ceret tinggal mulih. Nitik berkat tok macam-macam apa maneh wong kene lambene wis do lecek ngono kuwi. Sesuk pidato meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek kersane uripe berkah. Nek enjing salat duha nggih. Nggih, pun cekap semanten akhirul kalam. Ya arep rampung ya ana sing usul. Nun sewu Mbah Yai, pesene jenengan tahajud wingi dereng saged nglampahi. Ampun ditambahi riyen to. Oh ngono. Ya wis, duhane ora sida. Akhirul kalam ana pidato kok ora sida. Tapi ampuh. Mampu merubah kesadaran masyarakat menjadi lebih baik. Mulang ngaji kadang ora cetha, Pak. Ana kiai mulang ngaji, ora cetha blas, gremeng. Oh santrine iki mbok kupinge diplekne ngene ora iso ngesai. Ora cetha leh maknane kitab piye wong kiyaine neh mulang bahasane kaya pendekar Saulin. Lho rampung ngaji kitabe khatam, kitabe didol maneh payu, Pak. Ora ana sasane, ora ana tulisane kok. Utuh didol meneh kitabe payu. Tapi nyatane santrine ilmune kok manfaat, kok barokah. Malah kadang-kadang ngapunten, kiai leh mbalah mulang santrine ora cetha. Gek kiyaine wis sepuh, peningale pun suda, ngagem kacamata kandel. Maca kitab karo mecicil-mecicil.
Lah kitabe wis lawas tulisane blobor. Ya mulang santrine al jamalu utawi untu. Unta diwaca untu. Lah santrine ana sing ngerti to kiyaine dielingne. Nun sewu Mbah Yai niku maknane unta. Lah iya, maksudku unta sing duwe untu. Kuwi bahasa Arabe jamal. Nek ora duwe untu kuwi nakoh ya. Ngono padahal ya ora enek, komus ngono ku ya ora enek, ya ngarang kiyaine. Wal jaradu lan lawang. Walang diwaca lawang. Jere santrine, walang Mbah Yai. Lah iya, walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Ula diwaca alu. Jere santrine, Mbah Yai niku maknane ula. Lah iya, meneng to Joko kean ngomong kowe. Iki karepku ula sing gedene sak alu ngono. Lho ora iso ae ora laris kowe iki ya ngono. Genteni apa piye nyoh? Genteni engko pek kabeh nyoh. Rumangsamu ngene iki ceramah sing larangi model ngene iki. Ngene iki ora angger wong iso. Ya pengen murah ya bojomu kon ceramah. Nah iyalah. Larang murah itu tergantung kualitas. No. Wah nek nesu ya dirimu tak antem salon ya. Nek wong guyu kok nesu. Aku nesu ki nek dirimu ora gatekke. Ngono lho, ngopo ditekake ado-ado teko Bojonegoro. Kan kene ora digatekke. Ngono lho. Tapi to, aku tekon, jajal kula tanglet. Eneng guru mulang murid-murid ten kelas. Terus nang ngarep iki ana wong sriwat. Riwari kira-kira gurune nesu napa mboten? Aku iki ya wong padha wae. Cuma iki kelasnya kelas besar ngono ae. Iki kelas besar. Takonono to guru-guru kae pas mulang murid no kelas, terus eneng bakul seliweran. Iso mulang to ora gurune. Lah iya. Oh, wis bar ngitung dhuwit melok lungguh neh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wis saiki. Terus maka iya. Heeh, iya. Dari pondok pesantren pula lahir para ulama, para kiai. Menyebarkan Islami melalui pondok pesantren. Tapi sama neleng toh Sunan Ngampel Raden Rahmatullah niku merintis pondok pesantren di Ampel Dento, Surabaya. Santrinya dari multikultur. Wonten santri sing putranipun piyambak. Namine Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim. Yang kemudian menjadi Sunan Bonang. Wonten melih putrane sing namine Sayyid Qasim. Sunan Derajat nika. Wonten santrine Sunan Ngampel niku sing putra kerajaan Sriwijaya. Namanya Raden Husein. Kemudian hari menjadi Adipati Terung, senopatine Majapahit. Wonten putra kerajaan Majapahit Raden Husein Raden Hasan atau Raden Fattah yang akhirnya menjadi raja Islam pertama di Jawa dengan kerajaan Demak Bintoro. Santrine Sunan Ngampel. Wonten santri sing
putra ulama kenamaan Maulana Ishaq, namine Sayyid Ainul Yakin Raden Paku, yang pada akhirnya menjadi Sunan Giri. Malah ono santri sing mantan rampok, mantan maling, berandal Lokojoyo, Raden Syahid, yang kemudian hari menjadi Sunan Kalijogo. Lho ngono lho, wong nakal lho nek kecekel kiai iso dadi wali, jenenge Sunan Kalijogo. Lah nek sing nyekel wong ora bener ya dadi Sunan Jogo Kali kok. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising ngono. Ya Allah. Dari pondok pesantren lahirlah para ulama, para kiai yang kemudian terjun ke tengah-tengah masyarakat, mengajarkan Islam. Carane nyonto gurune, nyonto para wali. Dengan santun, penuh kelembutan, pendekatan persuasif. Ngono kuwi, Bu. Maka apa yang disebut dengan akulturasi budaya? Budaya yang ada di tengah-tengah masyarakat tidak dihabisi, tapi diislamisasi. Ini budaya, ini agama, ini tradisi, ini islami, ini adat, ini syariat. Tidak dipercekcokkan, tapi dipadukan. Tidak dipertentangkan, tapi dijodohkan. Gak dihabisi, cuma diislamisasi. Contoh nggih, contoh. Wong biyen niku gak seneng sesajen nggih. Pokoknya nek sajen nih yang penting ya, gorok wedhus, mbeleh wedhus, pokok tugel ndase ya wis. Masak-masak, ana segone, ana ingkunge, ana buahe macam-macam, digawa nang tempat-tempat yang dianggap keramat, disajikan untuk Ki Danyang Nyai Danyang. Mulane saiki wong sing keras-keras kayak syirik, musyrik, nyembah wit, nyembah apa ngono. Ini para wali caranya enggak seperti itu. Sajene tetap, rohnya yang dirubah. Nyembelih kambing tetap, tapi ojo syukur tugel ndase. Leh gorok kudu nganggo toto, nganggo aturan, syahadat, maca bismillah. Lho dimasak-masak, tetep masake, ana segone, ana buahe, ana ingkunge, tetep nek biyen maca mantra, diganti zikir, diganti kalimat thayyibah, diganti donga. Nek asale diaturno ana gone Ki Danyang Nyai Danyang, iki gak takarrub mendekat kepada Allah, niate ibadah, sedekahan, as-shadaqatu tadfa'ul bala, sedekah nolak bala, ben slamet, mula jenenge diganti slametan. Paham? Paham? Mulane masyarakat gampang nerima. Wong Jawa mbiyen seneng kesenian wayang. Lho para wali, para ulama ngerangkul masyarakat nganti belajar dalang lho. Bareng wis iso akhirnya bikin pertunjukan wayang yang spektakuler. Engko nonton kuwi kudu bayar. Ana karcise, ana tikete. Lah karcise apa? Maca syahadat, terus wudu. Loh, otomatis mlebu Islam toh. Engko dalam lakon pewayangan itu diselipkan nilai-nilai Islam. Akhirnya masyarakat gampang nerimo. Ngono carane. Ra ngandel ya wis. Lah wong biyen niku seneng tembang, seneng rengeng-rengeng. Lho para wali menciptakan tembang yang notnya mengikuti not kesukaane wong Jawa biyen. Makanya sampean nak kenal kathah tembang-tembang gerih karya para wali, mulai jamuran, padang bulan, cublek-cublek, cuweng, gundul-gundul, pacul, seluku-seluku, bathok, turi-turi, putih lho, sampai saiki sik do hafal. Kuwi mbiyen umpama kok mbahmu dikai qala ta'ala, ilang wisan paling. Tapi dalam tembang-tembang itu ada filosofi-filosofi agami. Moga-moga paham. Makanya tadi saya sampaikan budaya itu penting. Nek ra cocok karo kondisi kacau, jenengan ngertos upacara. Ya Allah, wong Indonesia apa ora to iki? Ngertos upacara. Ya wis misale upacara kemerdekaan ngono ya.
Upacara peringatan hari kemerdekaan sak kecamatan Jatiyoso. Sing dadi inspektur upacara sing pangkatnya paling dhuwur Pak Camat. Pak Camat, izin Pak Camat. Jadi inspektur upacara. Lah, di depan Pak Camat ono jenenge komandan upacara. Nah, Banser sing dadi komandan upacara. Lah upacara gayane yang ngono kae. Begitu pasukan wis siap mengikuti upacara, upacara siap dimulai, komandan lapor nggone inspektur toh. Banser laporan. Iki komandan upacara karo inspektur upacara wis padha ngertine to nek wong-wong wis siap dijak upacara. Padha ngertine ngono ku banser ya laporan kok. Lapor. Upacara siap dilaksanakan. Lha iki inspekture Pak Camat yang ngimbangi. Laksanakan. Lha ngono. Padahal wis padha ngertine. Masa ono inspektur upacara dilapori komandan. Lapor. Upacara siap dilaksanakan. Inspektur yang jawab. Wis ngerti. Iki inspektur koclok kuwi. Legayane upacara yang ngono kuwi. Walaupun inspektur upacara ki Pak Camat kudu gelem dibentak-bentak karo banser, wong bansere komandan. Ngono dibentak kudu nrimo. Upacara gayane ngono kuwi. Lapor. Banser kudu wani bentak camat. Upacara kok. Lapor. Upacara siap dilaksanakan. Camatin rimo nyantai len jawab. Laksanakan. Ora entuk nesu. Pangkatmu apa yang bentaki camat kowe? Nesu-nesu malahan inspekture. Yo laksanakan. Lho, Pak Camat iki ngomongi ming sithik ngono tok. Alus laksanakan. Ngono jadi bentak meneh karo bansere. Siap laksanakan. Lho ngono. Ya manut iki dibentak-bentak. Padahal ndekne mek ngomong sithik tok. Laksanakan. Nah, pancene camat iki ora entuk ngomong akeh-akeh, ora pantes. Izin Pak Camat. Nenggone acara ngeten-ngeten niki Pak Camat kokean ngomong niku nggih mboten pantes, Pak. Pantese nyumbang. Niku pantese. Nah, terima gawe yel-yel NKRI harga mati kabeh iso Pak Camat ngono kuwi. Berarti pantese nyumbang. Siapa kita? NU. Duwe kartanu ora? Besok gawe. Langsung kari hidayah tok kok. Wong ora duwe kartanu kok gayane. Siapa kita? NU. Kapolsek ya melu-melu Kapolsek kuwi kok. Kowe meneng wae iki urusanku karo ndekne. Rasa melu-melu. Kuwi upacara, gayane ngono kuwi. Lah ini para wali paham betul bagaimana menyelami budaya masyarakat kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wes dari pondok pesantren lahir kiai-kiai nek dakwah nganggo gayane para wali mau. Mulane sampai kiai iso dadi semacam ikon di tengah-tengah masyarakat. Sampai mampu menggerakkan semangat patriotisme melawan penjajahan. Mandi, komandone kiai kuwi mandi. Dulu zaman biyen masyarakat kita itu apa saja itu morone nang kiai. Makanya ulama itu bukan hanya man lahu ilmun syamil, bukan hanya kompetensi di bidang ilmu pengetahuan saja, tapi juga harus arifun bimasalihi man haula. Mampu menjadi solusi dari problem keumatan, bisa menyelesaikan masalah di tengah-tengah umat. Mulane sing disebut ulama ora mung syukur pinter tok, rungokno. Lek mek sekedar pinter tok gampang saiki. Umpama sing disebut ulama ki didelok teko pintere, yang paling layak menjadi ulama adalah Syekh Google radhiyallahu anhu. Nah kuwi mbok tekoki apa iso jawab kok ndekne. Ora mung syukur pinter tok, ora mung syukur pinter tok, tapi kudu arifun bimasalihi man haula. Ngerti kondisine umat. Ngerti kondisine umat. Mulane kiai mbiyen iki dadi solusi. Masyarakat ono apa marane kiai? Di anak nakal maro kiai.
Lho, utang akeh mara kiai, lara mara kiai. Nggih napa nggih? Mbiyen ngono kok, anake nakal yo Yai, anak kula nakal Yai, nyuwun pendongane, nyuwun berkahe. Wis diulangi kiyaine, ya disuwuk dhewe. Paling mandi kanggo anake suwukane wong tuwa, terutama ibune. Yen anakmu turu di Fatihai sebut jenenge siji-siji. Terus wacane Fatihah. Oh ditambahi surat Al-Insyirah wi Alam Nasrah ping 10, terus ditambahi Al-Qadar inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 7. Nah disuwukke mbon-bonane. Lho ngono. Yai bojo kula meteng. Bojo metenge mara kiai kok. Dek iki pun 10 sasi kok deleng lahir-lahir kan anu Yai. Iya kopi sing dikai aku ora geger kowe kare ngingeti geger. Mau sing mbok pikir apa kok intak-intik kae. Pun ngene iki aku ora digatekne meneh to. Lho, bojo kula leh meteng pun 10 wulan dereng lahir Yai, nyuwun dongane, didongani karo Yai. Kene jukokno banyu, kolah wudune santri kae. Tak donganane donga pendobolan. Diombeke ya lahir procot langsung kok. Biyen apa-apa mara kiai. Biyen ngono. Yai. Oh, kuwi penondi kuwi ape nondi kuwi. Wis mbah. Aku ngaji tekan dindi ora kaya wong Jati Sawit kene kok. Kakean panitia departemen perintak-intikan. Bu, niku nggone wong lanang, Bu, jenengan kok manggen meriku. Pokean sponsor. Biyen napa-napa mara kiai. Yai, utang kula kathah lho, utang akeh mara Yai. Ben niki wis wayahe ditagih, kula nyuwun tulung kersane sing kula utangi niku lali. Mboten nagih jere Yai niku wis gampang wacane ayat kursi. Ping pinten Yai? Ping 100 ora ambekan. Matek Yai. Ya wis sepisan wae. Kok pas lafat iki waca sing dawa karo mbayangke wonge. Mandalladzi yashfa'u 'indahu. Waca dawa karo mbayangne wonge. Indahu illa bi'idnih, ora bakal ditagih. Nah, kae ndelok metentenge duwe utang kae. Arep praktek kae tok. Ben ora ditagih. Lho ngono. Biyen apa-apa mara kiai kok. Yai untu kula sakit Yai nyuwun disuwuk. Kene tak suwuke. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari godhong waluh. Ora mari tambah abuh. Tapi waras kok. Yai, bojo kula cerewet banget Yai. Kula kesel diomeli terus, esuk ngomel, awan ngomel, sore ngomel, bengi ngomel. Kula kerja diomeli, ora kerja diomeli, ning omah diomeli, mangan diomeli. Kula nyuwun donga sing kena nggo bungkem cangkeme wong wedok Yai. Diparingi, wacane iki lho, summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Kiai dijaluki donga ngono kuwi diparingi padahal kiyaine dhewe nembe berarti celathu bojone. Lho sekarang kiai mulai ditinggalkan. Saiki wong-wong apa-apa ora mara kiai wisan. Anak nakal mboten mara kiai saniki. Psikiater. Lho. Bojo meteng tuwa kok urung lahir-lahir mboten mara kiai saiki, dokter spesialis. Spesialis kandungan niku lek ten ngene plakat papan nama niku enten titele Bu, SPOG. Niku spesialis ogok-ogok. Lho pancene SPOG kok. Ya mbos apa sih gawe singkatan kok SPOG kuwi. Utang akeh saiki ora mara kiai. Koperasi simpan pinjam. Mergo masyarakat wis ngerti kiyaine dhewe utange akeh.
Saiki ngono kok. Mulane aja salahno. Ana kiai dadi tim sukses. Niku ora patek dikanggokno mbek masyarakat. Mulane ya kudu duwe usaha-usaha apa ngono kudu duwe. Lah piye malah saiki ana sing alih profesi dadi dubes dukun besar. Heeh. Kuwi bar nguyuh kuwi wong loro kuwi. Wis lega wis bar ditap ya lega. Ya ora apa-apa tinimbang ngompol ae yo. Karowan kok yo. Oke, bengi iki mbah piye ngono modele rasane. Majelis iki majelis aneh. Nah, saiki apa yang diwariskan oleh para kiai termasuk ini, loh ini. Dari pondok pesantren pula yang melahirkan tokoh-tokoh perjuangan, tokoh-tokoh pergerakan yang meletakkan dasar negara termasuk yang ikut bermusyawarah dalam menentukan Pancasila. Pejuang-pejuang itu dulu banyak yang dari kalangan ulama, dari kalangan santri, hanya saja tidak tercatat dalam sejarah. Soalnya ini lho, rungokno zaman tak kandani. Sekolah zaman Londo. Kuwi sing duwe sekolahan ya Londo, zaman penjajah kuwi. Sing duwe sekolahan ya Belanda. Sing oleh melu sekolah minimal anak Demang. Demang itu jabatan di bawah bupati, di atas camat. Minimal anake Demang sing entuk melu sekolah ning sekolahane Belanda. Anake camat yang ora entuk. Ijen Pak Camat, kurang dhuwur pangkate. Camat iki pangkat apa? Kurang dhuwur. Lho anake camat iki ora entuk melu sekolah ning sekolahane Londo. Apa maneh anake lurah? Anake RT. Ora klebu, minimal anak wedono. Lah terus yang lain kemana belajarnya? Ke pondok pesantren. Lah loro bareng ku ya bar nguyuh padha wae kuwi. Wong Jati Sawit ya akeh sing beser tibake. Yo asrep aku yo kasrepen padha wae. Halo. Halo. Dadi mergo sing entuk sekolah ning sekolahane Londo itu hanya kalangan ningrat. Makanya sing liyane dono pondok pesantren kabeh. Nah, itu yang melahirkan para pejuang. Coba sekarang pahlawan nasional saja itu banyak loh dari kalangan ulama. Pangeran Diponegoro, kiai topnya. Nama asli beliau kan Abdul Hamid. Pangeran Diponegoro niku hamilul Quran, hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Coba mulane fotone delok jubahan sorbanan. Kowe tau ngerti ono gambare Pangeran Diponegoro helman. Satria baja hitam. Lagi perang Jawa yang sampai Belanda wedi ra karo karuan ngaput wedine karo Pangeran Diponegoro. Gek sakti. Mulai 1825 sampai 1830 salah satu laskar dari pasukannya Pangeran Diponegoro Mbah Yai Hasan, gitu. Lho kuwi sik prajurite kaya ngono alime, kaya ngono sekti meneh Pangeran Diponegoro ne. Ulama. Mungkin nek tak critakno kabeh engko tekan subuh ora rampung-rampung iki kok. Ana Kiai Mojo, Kiai Sisinga, rungokno to. Ana Kiai Mojo, ana Kiai Sentot Ali Basya, ana Kiai Sultan Hasanuddin, ana Kiai Sultan Ageng Tirtoyoso, Sultan Agung Hanyokrokusumo, ana Kiai Tuanku Imam Bonjol, ana Kiai Tengku Umar, iki sak bunyaine. Bunyai Cut Nyadin, dijine Bunyai Cut Mutiah. Lho, ki ning jane yo dadi bunyai tapi mardut. Cut Keke, Cut Tari, Cut Meriska. Kuwi bunyai mardut.
Ya Allah. Para ulama itu yang berjuang terus sampai masa pergerakan, merintis kemerdekaan dan seterusnya dan seterusnya. Mereka dilahirkan dari pondok pesantren. Makanya Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantoro ketika beliau menghadap Presiden Soekarno pernah dimintai saran. Mohon saran dari Bapak Pendidikan Nasional Bapak Ki Hajar Dewantoro untuk kemajuan bangsa Indonesia, terutama generasi-generasi Indonesia. Apa usulan beliau? Wahai Paduka Presiden yang mulia, tolong jangan pernah menomorduakan pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Jangan pernah menganaktirikan pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Kenapa? Karena cikal bakal berdirinya negeri ini, berdirinya republik ini adalah dari pondok pesantren dengan ulama dan kiai-kiainya. Mulane nek dirunut, pondok pesantren melahirkan kemerdekaan, kemerdekaan melahirkan sekolahan mulai tingkat paling dek sampai paling dhuwur perguruan tinggi. Jadi perguruan tinggi ki putune pondok pesantren. Loh. Ya iya toh. Pondok pesantren melahirkan kemerdekaan, kemerdekaan melahirkan perguruan tinggi. Berarti perguruan tinggi ki putune pondok pesantren, rektor putune kiai. Lu kenapa saya bicara seperti ini? Ingat, semuanya berawal dari pondok pesantren, termasuk Nahdlatul Ulama. Termasuk Nahdlatul Ulama. Jadi jangan salah. Asli ini ngono, Nahdlatul Ulama itu bagian dari pondok pesantren, bukan pondok pesantren yang bagian dari Nahdlatul Ulama. Karena lahirnya Nahdlatul Ulama itu juga dibidani oleh pondok pesantren. Lah dikoordinir supaya bisa rapi, supaya bisa terkoordinir dengan rapi, dibentuklah organisasi namanya Nahdlatul Ulama. Gue paham bahwa orang ini kita omongin ini. Ya luwih tuwa pondok pesantren nek sejarahe. Nggih? Nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula suwun nggih kanca-kanca pengurus, ampun ngantos terjebak dengan sekat pemisah, ana struktural, ana kultural. Makane mau ngendikane Rais Suriah mau dirungokne apa ora sampean? Wasiate Mbah Hasyim Asy'ari pripun? Sapa wonge sing gelem ngurusi NU, sapa wonge sing melok ngurusi NU, ora kok dadi pengurus NU. Ora struktural, tapi nek ngurusi, memperjuangkan, ya kuwi santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, dadi pengurus nek enggak ada kontribusinya sama sekali, nek ketulis jenenge tok, nek formalitas tok. Ya kuwi malah pengurus yang dadi urusan. Lho nggih napa nggih? Ngono lho. Dadi jenengan-jenengan sing mantun dilantik niku dadi pengurus ya aja ndegek-ndegek. Buktikan kinerjamu. Aja mung sekedar formalitas tok. Ngurusi. Sing penting ki ngurusine ora penguruse. Lah supaya ngurusine iku luwih gampang carane mlaku, mula didadekne pengurus. Cek gampang leh ngurusi. Ki ana bidange dhewe-dhewe. Ngeten lho kersane mboten semrawut. Lan jenengan sing mboten dadi pengurus ya aja kok aku ora pengurus kok. Ya urusane pengurus. Anda yang tidak pengurus bisa jadi jauh lebih dicintai oleh Mbah Hasyim Asy'ari ketika Anda benar-benar ngurusi daripada pengurus yang ora melu ngurusi. Ngono lho, Bro. Ngono. Mulane jangan terjebak dengan sekat, ngerti sekat ora to sampean? Struktural, kultural ilangi NU kabeh NU. Ono sing ngurusi niku kersane langkah organisasi ini lebih solid, langkah organisasi ini lebih maju, apalagi memasuki abad kedua. Ngono maksudnya. Mbok paham mbok ora ini kita omongin ngene. Ngerti toh? Lho ngono. Iki kadang-kadang sing lucu ini rebutan dadi pengurus. Iki penyakite Kiai NU ini ngono. Nang masjid ya rebutan teken.
No masyarakat rebutan tumpeng karo ambeng. Nek no masjid rebutan teken. Ono ngono kiai. Lho yai kok mboten Jumatan ten masjid mriku? Wis ora entuk jadwal khutbah. Dadi nek entuk jadwal khutbah nyekeli teken gelem Jumatan no masjid kono. Bareng wis ora entuk jadwal khutbah wis moh pure. Jumatane ngalih kiai koplak ya ngono. Jarno aku nek kadung ngomong sak karepku paling resikone ra diundang nehno kene. Ora apa-apa golek nggon liyane. Lho rumangsamu lek wis nyekel teken munggah mimbar ngono iku terus mundak sepiro pangkatmu. Mundak sepiro. Nek wis nyekel teken munggah mimbar khutbah ngono kuwi, mundak wibawamu, mundak derajatmu, mundak pangkatmu, mundak gede pengaruhmu. Pengaruh donya lho nggo apa? Ngono rebutan teken. Nek wis sepuh aja ngimami, ganti sing nom, sepuh bagian donga. Rukuk wis metot-metot ngono ya. Lah makmume gak yo bingung lah arep nyonto. Allahu akbar. Subhana rabbiyal. Mulane Kanjeng Nabi diwafatkan Allah dalam usia yang masih relatif belum sepuh, 63 tahun. Usia di mana masih mampu memberikan contoh dan keteladanan yang prima. Tapi misalnya Rasulullah sedo yuswane pun sepuh sangat. 109 tahun misalnya. Pun bungkuk-bungkuk. Wong sakniki nek salat ngadeg niku, lek salat niku mboten ngeten wong sakniki. Wong Kanjeng Nabi leh maringi contoh ngene. Berarti salat iku kudu ngene wong contone bungkuk. Lek wis sepuh ganti sing sepuh bagian donga. Mulane ten gene eno mangke lek ampun sepuh ten mustasyar. Ngono tatanane kuwi ngono kuwi. Mbok paham mbok ora ngene iki. Lha iki wis jam 11:30 kok ora gelem wis karepmu dhewe po. Maka 3 ini yang harus diwarisi dari Mbah Hasan, dari para ulama. Apa? Pertama, tirokne bareng. Rijalul ummah bareng. Nah, community leader bareng. Kok community lemper kuwi apa? Ngomong masyarakat. Nah ini kiai niku kudu iso ngomong masyarakat. Ngono. Lah masyarakat niku beda-beda. Makanya saya sering sampaikan orang itu kalau wawasannya luas, sikapnya luas. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kadang kiai karo kiai karakternya nggak sama, gayanya nggak sama karena masyarakat yang dihadapi nggak sama. Dadi kiai ten dusun itu beda karo dadi kiai no kota karena masyarakat yang dihadapi berbeda. Kiai non dusun paling ngadepi masyarakat, pertanyaane, yai zakate gabah niku pinten? Yai iwak niku dijakati mboten? Yai nek gaji bayaran niku zakate pripun? Ngono to. Pertanyaane wong-wong dusun, ngapunten, yai lek nyolati jenazah, nyolati mayit niku sing leres mayite ndase kok lor apa kok kidul? Nek ngadepi masyarakat dusun kan, nek ngetutne mayit ten makbarah ten kuburan niku sing leres mlakune kok ngarepe mayit apa kok nggurine mayit. Kiyaine mulai gregeten. Wis sak karepmu, ngarepe kenek, nggurine kenek. Sing penting mayite aja mbok ideg-ideg. Tetapi mangke lek kiai sing manggon kota ngadepi masyarakat yang pemikirannya udah lebih maaf, lebih kritis. Pertanyaannya kadang lebih modern. Yai tanya, bolehkah nikah lewat internet? Ya ini jawab, enggak apa-apa. Boleh ya iya, enggak apa-apa. Tapi karena nikahnya lewat internet, maka nanti jimaknya juga harus lewat internet. Nah, wongnya bingung toh, caranya bagaimana Kiai? Ya download. No, Kiai lek mbok takoni genah, jawabannya genah. Tapi nek pertanyaanmu nganyelke, Kiai luweh nganyelke. Kadang-kadang takoni aneh-aneh kok. Ya katanya malaikat Israfil itu tugasnya niup trompet. Ning ngarani kenale kan trompet. Bahasa Arab sur, bahasa Indonesia ini sangkakala. Umumnya diarani trompet. Ojo mbok pikir terus malaikat Israfil mimpin nek tahun baruan ngono. Katanya tugasnya malaikat Israfil itu niup trompet. Ya. Nah, katanya kalau trompetnya ditiup itu kiamat. Ya. Wis ngono genah toh. Saya takon meneh kok.
Lah sekarang udah ditiup apa belum Yai? Kayak jajal nganyelke to. Sakniki wis disebul napa dereng jajal. Lah Kiai ini jawab, "Durung." Wis tekon meneh to, Bi. Lah terus nek ngoten sakniki malaikat Israfil niku penggaweane napa? Nah, Kiai jawab, Israfil saiki penggaweane ngresiki trompet. Soalnya kok yen ora diresiki tayengen, wayah kiamat disebul ming muni seprapat piye? Kiai kudu iso ngono kuwi. Terus diteruske ambek Kiai. Ya pancen ya urung disebul trompete, ning wis dimut ngono. Lho kabare ngono kok. Oh hadise ya jelas kok. Dadi Allah kuwi luwih dhisik gawe sur timbangane gawe malaikat Israfil. Trompete wis digawe sik. Israfile keri. Bareng Israfil wis dadi terus langsung didhawuhi karo Gusti Allah. Israfil dalem tugasmu ngemut iki. Nggih. Nyoh nang dimut, op langsung. Wis dimut saiki. Mari ngenteni perintah. Mulane sampean ndonga nggih muga-muga Israfil mboten watuk. Lah kan nek watuk ngono tok kaya sak watukan ngok ngono wis. Pokoke Karanganyar ngulon kukut entek. Jawa Timur aman. Lho kan madepe ngulon. Kiai kudu luwes, kudu iso ngomong masyarakat iki rungokno nggih pengurus-pengurus iki. Ngono lho maksudku aja sithik-sithik di tengah. Sirak, cirik merokok kabeh. Kaya dhek iki modele dadi kontraktor swarga. Ora ngono. Iki tak critani ya. Tak critani. Ana wong wedok duwe bojo wong lanang. Iki salahe nondi sing mbok guyu. Lah iki ngene. Ngapunten nggih, sing wedok niki agamane Islam. Yo melok pengajian, melok yasinan, muslimatan, melok dibaan, manakipan, mergo uripe nenggone lingkungane masyarakat Islam. Tapi sing kakung suaminya non muslim, mboten Islam. Ngoten. Wis ringkes crita ngoten. Bareng suaminya niki mati. Sing wedok niki mara nggone kiyaine, "Mbah Yai, kula nyuwun tulung. Bojo kula pejah, kula nyuwun tulung jenengan nyolati bojo kula, Mbah Yai." Nah kiyaine rak ngerti to nek bojone iki ora Islam. Meneng wae kiyaine. Mikir, ora Islam kok disolati iki piye? Sing disolati niku ora Islam, ngono upacarane dhewe-dhewe kok. Kan ngono nek dalam negara kita. Ora Islam kok dikongkon nyolati iki piye? Meneng wae kiyaine. Iki sing wedok iki sih, "Mbah Yai purun nggih. Kula pengen bojo kula niki mayite jenengan salati, Mbah Yai." Meneng wae kiyaine. Saya bingung. Akhirnya kaping 3 sing wedok le ngomong, "Mbah Yai nek mboten purun nyolati mayite bojo kula pun kula mboten ngaji melih, wis kula medal, kula mboten Islam-islaman melih." Mulai wedi Mbah Yai ini, blahen iki. Iki rak murtad iki engko dadine. Lah nek murtad kan yo piye iki? Sampai ilang imane wong iki engko. Mbah Yai pengen nyelametke, aja nganti murtad. Akhirnya Mbah Yai ini ngendikan, "Ya wis ora apa-apa." Loh, Mbah Yai purun nggih? "Ya ora apa-apa." Budal ning Mbah Yai ini ngatur strategi. Salate namung etok-etokan. Ngerti etok-etokan? Napa cara mriki? Wis pokoke pura-pura lah, pura-pura. Ngatur strategi. Jadi arep salat niku nggih mboten wudu, padahal Mbah Yai ini wis bar tatut. Tatut. Ya ora wudu wong pancene ora niat salat kok. Ming gaya kaya-kaya nyolati ngono ming nyenengke sing wedok kuwi kok pura-pura saja. Dadi arep salat ya arep nyolati ya ora wudu wong ora niat nyolati. Bareng tekan omahe wis mayite dideleh nang burine karo Mbah Yai. Deleh nang burine, atur Mbah Yai ngadeg ambek ngangkat tangan maca takbir. Ora niat salat kok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa salahe maca Allahu Akbar karo angkat tangan ping 4? Ora niat salat kok, ora apa salahe, apa eleke ya? Allahu Akbar. Ora niat kok. Apa eleke to? Allahu Akbar. Ping 4. Bar kuwi terus gobek-gobek ngono. Lah sing wedok ora ngerti nginceng. Akhirnya Mbah Yai ini diprotes. "Mbah Yai,
Nuwun sewu nggih. Tak ngertos kula wong nyolati mayit niku mayite rak disalap ten ngajenge. Lah niki wau mayite bojo kula kok ten wingkinge jenengan Mbah Yai. Mbah Yaine lan jelasno bijaksana. Ngene ya. Mayit sing disolati nang ngarepe kae. Dideleh nang ngarepe kuwi mayit sing agamane Islam. Dekne wis ngerti dalane swarga. Dadi wis iso budal dhewe. Lah bojomu kan ora Islam, ora ngerti dalane swarga. Mulane tak delek nang mburiku, aku dadi petunjuk jalan kanggo bojomu. Lho ngono. Tidak menimbulkan konflik. Kiai kudu bijaksana ngono kuwi. Aja kok, "Mah, ora entuk." Ceramah sing larangi model ngene iki. Nah, niki nembe setunggal. Lah sing kalih Rijaluddin, Rijalul Fikr. Itu nanti menyangkut spiritual leader, spiritual quotient sama intellectual leader, intellectual quotient. Insya Allah nanti saya sampaikan pada agenda berikutnya. Ini orang nutuk nih waktu ini lek diterangne kabeh. Mau 11:30 kok iki wis sak jam setengah. Saestu kula nyuwun agungipun pangapunten. Ngapunten sangat kula binjing-injing. Binjing-injing niku jam 9 sudah harus ngaji di sareng kalih Pak Wali Kota Surabaya kalih napa nggih pengurus MUI Majelis Ulama Indonesia. Dadi kula nyuwun ngapunten sangat wis 11:30 niki. Nggih panitia matur suwun pahormatanipun Pak Camat, Pak Kapolsek matur suwun rawuhipun panjenengan. Sek aja bubar sek. Ndonga. Estu kula nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi sing kula aturaken dipun sarengi hidayahe Gusti Allah. Kathah lepate kathah khilafe kula nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi kula njenengan sedaya pinaringan Islam ingkang tambah mantep, iman ingkang tambah kuat, ala aqidati ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Mugi-mugi pinaringan akhlak ingkang tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe tambah istiqomah. Sawayah-wayah tinimbalan ngarsane Allah sampun siap tur ikhlas ngadepi kelawan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyyan wa kafa bika nashira. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa maghfiratin wa ridwan ya Hannan ya Mannan ya Rahim ya Rahman ya Daimal Ihsan ya Muhawwil al-ahwal hawwil ahwalana ila hasanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya Aziz ya Muta'al. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا حصلته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. يسر أمورنا يا الله يا الله يا الله
واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun ngapunten sedayanipun wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.